Kowe nembang pilok barang lho apa sing mbok senengi? Hati-hati apa-apa. Jenang gula. Jenang gula ya? Nggih. Oh ya. Nganggo bawa apa ngono, pemene gegarane wong akrami ngono iso. Monggo, mboten napa-napa. Ya, karo ngadeg lho. Kowe ngadeg ngono ketok ayu kok beda karo kae mosoku Marika kan ngadeg ora ketok ayu, nek kowe ketok ayu. Ngurus Marika yo meh. Ya. Bawa nduk. Waduh. Bocah kok blenik-blenik ya ngono. Iki masa depannya mesti apik kok, Rek. Amin. Amin. Pokoke sinau terus ya, Nduk ya. Nggih. Kadungake kamulyane cemepak Allahumma amin. Ya sinau terus ben pinter. Kowe kuwi wajahe wajah halus ngono. Nek kaya kowe iki pemene muni saru ora patut. Nggih. Alus nggih, Pak. Ngalus kudu halus nek kowe. Sing kono-kono rada saru-saru ora apa-apa kowe halus wae. Hape nonton pis wajah. Nggih. Nek kaya Marika ngono kan nek kon halus ora iso. Mboten saged. Kaya Bu Marika nu ora iso kaya Anik Blorong ora iso kon halus ora iso. Wonten karaktere piyambak-piyambak. Piye? Wonten karaktere piyambak-piyambak. Heeh, nek kowe kuwi pemene sok ndek bojo alah Mas, mbok ngopo? Ngono mending ngono kuwi. Beda nek pesel, walah kowe. Negarane wong akrami. Ya nduk ya. Ngrungokke swara karo leyeh-leyeh udut ngopi dedepane karo pohong enak ya. Mike mati.
Aku nek ngajak bawa sak lari terus takjak genuman Bingung. cengkoke. Supe. Heeh. Nggih. Cengkoke terus ora genah kae ngono. Anggere tak rungokke meneng ngene iki wah. Abisine sing apik ya ngono kuwi Lah, anggere bawa. nggih. Nggih. Sing leres ngoten niku, Pak. Lah iya anggere to dalang anggere kono bawa sak lari jak genuman. Ilangke ngeng. Nggih. Sok abene ngono kuwi ki yoga sing arep nganyelke. Sing ganggu niku yoga nggih, Sing Pak. ganggu ki yoga. Lah nggih. Mula kowe ki bawa apik kaya ngono kuwi mau aku mau meneng tak rungokke. Yoga anu nglendon-nglendoni terus anu melu nyuwara ndi blerok-blerokke ngono kuwi. Yoga ki nyate diladuk. Ya ndak. Aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa Bestina
dalem iki daleme Pak DPRD Pak Sudipo. Bapak Sudipo. Ya. Alhamdulillah saged pinarak lenggah dhateng dalemipun Bapak Sugito. Sugito nggih Bapak. Mugi-mugi kedepannya Bapak pinaringan kesehatan. Amin. Rezeki ingkang barokah, pokoknya selalu lancar nggih Pak. Amin amin amin. Waduh, wajan wong iki ambek arep kuwi arep muni piye kuwi ketok ayu cah ayu. Amin lah to Pak. Mbok kuwi untune rada gingsul-gingsul sithik ya ketok ayu, ora beda karo bojone Yoga ku jenenge bojone Petruk penyarone ora kaya kowe kuwi ngono kuwi. Lah pripun? Walah jabru telike kok. Nduk anu ayo. Ndang kowe bawa, ndang bawa apa? Wis pokoke gandeng kuwi bar tiba ya alon-alon. Nggih, pangapunten nggih Pak saderengipun menika. Ya. Bawa napa niki? Ya bawa apa terserah pokoke senengamu apa ngono wae. Nang tak manut kowe timbane aku nunjuk aku ora seneng kuwi ngono malah ngojur. Engko ditibake langgam. Ya. Napa lagunipun panjenengan? Apa? Imbangono katresnanku. Mbok iya malah beneran kuwi aku. Bawane duet kalih jenengan nggih, Pak. Ya sing bawa aku sing nembang kowe ya. Siap. Ya. Siap. Pajan suwae lho, Pak. Niki ceritane napa rumiyin? Ceritane iki biyen aku ki ya tresna karo wong wedok bentuke ya kaya kowe kuwi. Waduh. Mila kados kula. Lencer kuning ngeten? Ya lencer kuning ngono kuwi iki saiki wonge wis mati. Ya Allah, Pak. Dadi bentuke kaya kowe kuwi persis jaman kuwi ya SMA kok. Ati cek ganteng ae. Aku ki lulusan SMA ki tahun piro? Aku ki tahun 2004 kok. Mesti anu sindenku mesti guyu dia. Lah aku ya guyu to pret ngono dia. Ya. Saben dina mong ngalamun angen-angen mring wong manis kados kula nggih, Pak. Bisa kaya kowe gisul sithik ngono kuwi lencer kuning ngono kuwi lah wong kok rumah aku kok iso pas banget ya. Pas. Kalih jenengan nggih. Aku yo pas aku ki lencer rada anu manis wong iki. Rada ireng ngoten nggih, Pak. Rada ireng ora apa-apa. Rada ireng kumise kandel. Rambutnya putih. Iya. Bagus, Pak. Ya, wis ora apa-apa nduk, pancen yo umur sakmene iki. Panjenengan sakmenika ya suwan pinten? 43. Peh. 43. Saestu niki, Pak. Alah kowe kok ora percaya. Jan, awet timur lho, Pak jenengan. Wong nyawang aku nyati kaya umur 43 wis ngene iki. Sinden kok mesti kok do nyepelekke aku to sinden. Lah berarti mboten percados lek panjenengan tasik. Karepe ora percaya do karepe. Arep urip barengan bunga susah dilakoni apa teko lan pun kakang hatiku ra bisa lali ya nduk. Jas, Pak. Amin. Sae. Apik sing gawe aku mesti apik ae kaya. Sing ngrep jenengan sing nyanyi kula. Ya, wis pas ya sing dadi sing bawa aku sing nyanyi kuwi pasangan ideal. Wih, ideal. Heeh. Ya nek kowe pasangane karo yogaku ora pas. Mboten sae. Yoga bentuke mirot-mirot ngono kok. Apa karo penitiku gamelan. Lho. Arep gaglak apane duit ra duwe ajeng urip kok.
Apa-apa mung njaluk sangu pae. Sangu riyen, Pak. Sangu sinen, Pak. Ya Allah. Peniti gamelan ku anggar mangkat sangu riyen, Pak. Sinten to, Pak? Ya enek sing jenenge Yadi. Yadi. Ya Oh, enek sing Allah. jenenge Kacung. Ngono lho. Ya mendino mung ngatung ya. Jenenge unik-unik lho, Mbak. Unik-unik. Kacung iki ketuane, lha jenenge Kacung. Ya nduk, nane nano. Saben dina mung ngelamun jroning sepi samun amung tansah katulung wewayangan mudoh kang mas wong bagus linalitan bisa lali saya rocit ati laliwamu wong manis amung kumanteling paduk kengane terus apa tega seragam keresanku bebasani karena bisa tinoku condolan prasetyaku berbenake jiwa lan ragaku matur suwun Pak. Hei, Matur suwun nggih Pak, paring asma sinten? oh tak teluki merem ya kowe ya. Nggih, ngantuk ya Pak. Oh ngantuk. Kowe kelas 1 SMA ya? Kelas tunggal Ya, SMA. Kelas 1 SMA engko ndang rong tahun lulus nang rabi. Ampun riyen Pak. Rasa kuliah rabi ngono ae. Badhe kuliah aku lho Pak. Oh kuliah. Nggih. Kuliah nang Solo wae. Amin. Lan apa? Ya cedak karo Pathengkleng kok malah aja. Ngene amor pesek malah kujur kowe kok. Nggih nderek ajar Pak menika Ya. Pak. Panggodane ngaten apa? Apa ra? Nek apal ya apa? Napa? Ingin melupakanmu mawon. Wah, ingin melupakanmu tapi cinta. Nggih. Wah, apal kowe lagune Pathengkleng? Apal dong. Yang baru. Wah, ya. Insyaallah. Ingin Nggih. melupakanmu tapi cinta. Ya. Kados sinten Pak? Ya kaya kowe iki mbiyen. Nek kaya basane pesek kaya ani wis ora blas ora masuk. Kaya Marika ngono wis ora masuk blas. Aduh. Wajahe kuwi aku ora ngono kuwi kok ngaku wajahe kuwi kaya kuwi. Ingin melupakanmu tapi cinta lagunya Pathengkleng yang baru. Dados. Ya. Ayo. Yo. Yo.
makan lunga hatiku teranta-ranta tratapan ing jantungku keronta ronta rasaku ingin melupakanmu tapi cinta ingin melupakanmu tapi cinta. Terima kasih Bapak, ngapunten iki wau klentu. Ora apa-apa. Lho, ati sawer Pak iki. Nggih. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Gubuk Semoro. Ya ora apa-apa dituruti Niku ya. sedanten lho mboten apa-apa, Pak. Ya. Matur suwun nggih, Pak. Ya tang, lintang kae Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Ya saya dados. Ayo, Pak. Gubuk Asmara. Ayo kancane Ras, Laras karo Laras. Dua. Yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren ing jaga kebak tulisan warna abang tandha isih perawan senengi gubuk asmara biyen kae aku andong tresna tanpa bantal tanpa kosta pun abadi tenaman asmara gubuk kae nyimpan wati wiwit biyen rumahku saiki gubuk kae kebak cerita tengahani ganti kakatrina catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga ning gubuk asmara. Matur nuwun nggih. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, sampun. Rampung, Pak. Hah? Lah pripun? Weh maneh. Nggih mengke gen gara-gara meleh suwoke kok jek kono Mengke nggih. dilajengaken gara-gara malih, Pak. Napa? Hah? Apa? Apa kuwi Ndang? Apa? Apa? Oh, podang kuning. Sampun, Pak. Mau tirase sampun. Pedang kuning sampun. Mau podang kuning kuwi. Benjing-benjing nanggap ki Mbak nih. Setengah malih. Apa kuwi? Apa kuwi? Jalan Apa iki? Iki susuk mboten? Mboten. Mboten was nggih, Pak. Lagune apa? Sip. Lagune Lagune apa? napa? Apa iki? Apa kuwi? Ya lek bingung mantuke apa piye? Waduh. Ninggal katresnan nggih. Lali janjine. janjine nggih pamunutane mau. Siap. Ali janjine ronggongan cah. Aja tagongan. Tagih meneh. Oh, lali janjine. Dados, Mas. Ada Mbak Raras, yo. Lintang. Iya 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 iya. Sapa bang sing ora gelem kadung dandan kowe
Neno. Wis. Sudah habis. Turun. Neno. Mboten, Pak. Ya mudun. Sampun mantun lagune, Pak. Bingung. Pon telas, Pak, lagune niki. Hah? Nggih ta? Napa payahe napa? Dinten. Mengke mulai nggih Pak nggih. Dilajengaken gara-gara nggih. Dilajengaken. Wonje Nggih, mangke mengke nggih. dilajengaken nggih. Siap. Ya engko neh, wis wengi kok ya. Oh. Separo mawon nggih, Pak. Neno. Dalu. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sajak nyupriyani. Atiku sujana kowe ganjar karo wanita liya. Wis ora krasan kaluyuran anggolek isih sayang mubeng mideranggonku ngiteri ora krasa esuk awan nganti bengi Tane mani nganti liya kanyayang tak sawang minta ing abang kekencangan tarindis saka katuan sarawi ngoceh dewe ing alih pencoan hilang kaya tak suwun mbak ngisi padang kuning agawe pikirku komik Dirang tak sawang nambah manise Ibu bunga yang kelakon nyanding senirani Rata kal atiku keki wong liyan Si bocah andutut ati keperanan Menara mendung atiku tan soyong Iki rada halus wonge. Iki pemone anu ya kaya lintang Kairo kuwi halus. Nek kaya pesek kuwi ora halus. Ya, lagune gelo nduk. Ah, seragen kok. Ya, seragen gelo. Wo enek to lagu judule gelo. Enter. Langsung jaipong Mas, jatus Mas, garap seragen. Ya. Monggo. Matur nuwun ya lah. Wah. Ki Mbak Nila. Sing saiki sing saka Banyumas asline Bantul. Bantul lenggah Bantul. Mbak Ani Blorong. Tampilke Nduk. Tetel kae mulo. Kaya kupu lan satelit Saku
Nek. Sugeng dalu Pak Dalang. Ya, sugeng dalu. Nek. Priwe Pak? Bapak calon bupati diaturi tindak panggung. Oh nggih, pangapunten selamat malam buat selamat datang dan selamat malam buat Bapak calon bupati. Ya. Oh nggih, monggo kepareng minggah panggung Bapak. Duduk. Ayo. Ngajari balon. Monggo Bapak. Yo Mas, yo Mas. Timbun sigarane terus Bintang kuat, yo Mas. sing sayut Nggih, Pak. Wah, kowe wis lulus UNS sarjana pendidikan. Wah. Yang ora berlanjut yang S2 lho. Nggih, mangke. Ya, nembang apa kowe? Apa nggih? Nyuwun slendro mawon. Slendro. Nggih. Slendro songo ya? Nggih. Ya. Wah, aku ki seneng nek iki mbawa apik-apik lho, kaya raras suarane apik, kaya Lintang Kairo warane yo apik. Wah ya. Kowe suarane ya apik. Apik ya apik. Apa arep nembang apa? Pak, kersane sami kalih napa warna seragam ya. Jenengan podang kuning. Wah, ya podang kuning. Ya. Niki enggal to, Pak? Apa? Niki enggal. Apa nih? Seragame niki lho, Pak. Oh, anyar ning nggone Pak Dipo aku nek ra kuning yo pekewoh aku. Aku ngerti Pak Dipo kan penyanyi kan Golkar kan kuning, aku sandakku kuning kabeh. Nggih, wau kula ngerti tesih plastikan. Ayo pancen anyari age pisan bengi iki age dianyari. Anyar gris berarti. Anyar gris. Gris anyar gris. Abene kan putih, biru, terus abang, ireng ngono duwe, kuning sing duwe. Pokoke yang Pak Dipo kudu kuning dadi aku. Aku isin ngene Pak Dipo kok. Pak Dipo ki piyayine Golkar kuning kok nganggo seragam abang ya ora mathuk. Berarti nek enten sing anyar tetep disembadani kalih grup panjenengan nggih, Pak? Piye? Nek misale enten acara napa mleh mesti didamelke, mesti disembadani ngono. No, sembadani ngono aku wong sembodo, aku dasare ya uripku wis ngene iki, dasare aku nang ndi bojo ya lho aku aduh kan. Atanggo apa? Ya anake telu ning yo gandeng ibumu yo meninggal ati aku wis 6 tahun wis ndi bojo ya pokoke tak seneng-seneng uripku ngono wae. Ya arep apa ndak dibawani. Lajeng mawon nggih, Pak. Lajeng langgame mawon. Langsung. Nggih. Oh ya ora apa-apa. Langgam kurus dijaiponge ngene ya? Nggih. Ya. Ya, tintingane Mas. Esok awan. Ya. Ya. Esok awan ning omah wis ora krasa. Ya. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mumpang minten kon goleki ora krasa esok awan.
Matur nuwun. Ya, wah.